Pirang-pirang dina mendarat wis blenger mangan jangan iwak rawon, jangan iwak asem-asem, saiki wayahe genti jangan asem siji, Bes. Lah iki mang aku tuku paketan jangan asem. Iki sebuntel ngene iki mang 2000, aku tuku rong buntel dadi 4000. Lah isine paketan jangan asem iki mang ana godhong so, ya ana terong, ana cambah, ana kates, ana jagung. Lah iki bar tak umbah terus tak godhogno banyu, nek wis mulak-mulak banyune terus tak cemplungno sayurane iki mang, Bes. Kono terus tak kene bumbu jangan asem. Bumbu jangan asem ki ana bawang, brambang, laos karo terasi terus tak blender, terus tak cemplungno ning gone sayuranku sing wis tak godhog medhuk ki mau lho, Bes. Lah kono terus tak imbuhi neh banyu nggo ngureti bumbune sing di blender, terus tak cemplungi karo irisan blimbing ula ben tambah seger, cemplungi iwak dodok, Bes. Kono terus bumboni kaldu bubuk, uyah karo jenenge apa iki gula, Bes. Lah iki diaduk-aduk nek wis mateng terus dipateni kompore sewegere lah, Bes, jangan asem.